tatap mata saya. Heni masayu pujaning sing lintange nandang asmara nolong ati kumbok sigar bae kepiye Mas atimu tak sigar bagian di Mas bagian jeru sing ngendi ndongkol tak dandani yo Mas lah coba mbak kalau mboten rangkepan ya oh gak ngene lho jenenge mbok sigari berarti apa mbok lukai terus tak obati wah lah iki ngono lho kamangka sigar iki jumbuhaken iki mung niki wau ditambani kan nganggo ditutul-tutul nih iki Mas nyenengke pengen tak tutul-tutul lah ke nadyan pupu sing nelongso langgeng dayaning rasa lagi rombongan king rombongan itu nih Pak terus no Mas tan mangu tan tecu apa dan ora mung kawin apa Mas apa tuh iki mau pas kan kuwi ora mung ya Allah ning kontrakan nopo kok kula aturke teges ora mung kawin kontrak Mbak piye Mas kita Mas manten Mbak manten menika sampun resmi sah mungguing agama sah mungguing negara oleh agama sudah disahkan oleh negara juga sudah disaksikan begitu oh ngono jadi kawin udah menikah sudah sah dimanapun berada tidak jadi masalah tidak ya jadi Mas masalah, ya betul. karena sudah sah KTP Mas jadi tanggung jawab untuk surat izin menaiki sim kok menaiki mengawini sah wis sah lho ya sah nggih tembange dipun jangkepi Mbak Vita jejenang kula versi Sukoneda ngaturkan katur para tamu
mukti kondur kowe malah lali marang aku sithik kowe nesu banjur ngajak padu aja ngono aja ngono. Vita, Iya, aku syukur sangat. kita itu harus harmonis. Harmonis, betul. Ya, kita tidak boleh saling bertengkar. Bertengkar, betul. Sampean tresno aku ya tresno sampean. Jadi antara kita berdua itu selalu bersatu. Kayak lah gembel. Oh, lah niki nek wong ora tau berumah tangga atau memadu kasih ngene iki. Siapa? Mas Jerry toh? Masane wong gancet ngono kuwi. Tegese nek ngenten lho Mas. Jadi paham berdua itu saling mengasihi, saling mencintai. Lah nek gancet yo lah ngecakne piye? Nek mlaku piye terusan? Lah coba ki. Apa gancet. Wah seru. Masone roh nek wong kelet iki gak iso. Lho. Lho upok. Lho kowe Mas tak prakteni tutorial Mas gampang. Ngene lho. Mriki. Pitutur luhur ya Mas kanggo tematene. Leres. Jadi bunga susah ya dilakoni bareng. Dilakoni sesarengan. Sudah menjadi janji setia waktu ijab sah. Betul, alhamdulillah. Ono to Mas? Ngaten doa lumantar tetembangan pinangka donga pamuji ngaten. Betul sekali. Terima kasih.